Powernya anyar lho. Iki pirang ampere, Mas? 5 ampere, Mas. 5 ampere, Mas. CT45. CT. Drivernya apa iki? Mac. Iki apa bake iki? Bake Dinakot. Dinakot iki. Dina iki. Speakernya apa iki? Gasi. Gasi. Murahan iki lho. Murahan. Spek anu iki. Spek nganggur. Iki dhuwur iki apa iki? Oke. Arek. Re. Full meranti. Iki kaya tukang kedapruk kae lho. Udah ketabruk ya. Beneran miniatur barang. Suwung, Mas. Lah iki sing apa tukang apa iki? Iki tukang rakit iki. Sing rakit iki. Tukang apa iki? Sabu.